kurang saiki. Nah, iya kono. Nah, diganti Mas, jaranan rakitan sekidik Sidoarjo kan jarang ono jaranan. Nah, nggih. Niki celak kali nggih kula. Oh, celak nggih jenengan. Nggih, jenengan mampir Pak, kula asli Waru dong asli. Oh, asli kono sampeyan. Asli makane Pak nggih tepang. Tonggo senajan jarake Sidoarjo antara dengan Waru niku nggih kirang langkung nggih sajam seenek lah. Waduh, men. Ini kan nggih tonggo. Ojo kene Mas nek asli kono. Apa nek kono sampean ditolak mentah-mentah ngono? Tidak, ora didaku warga kono. Apa ora ngerti awakmu duluas angge tumbal nek tanggulan. Ora ya Allah, dadi lho bendungan anyar ki lho. Jenengan pinara Pak bendungan mriki nggih pundi? Tugu nggih pun dados. Nah, wonten malih bendungan niki ler mriku niki rencana cok bakale nggih kula. Arep nggih ta bapak. Wis. Yumi. Aja lali
Kamu adalah sosok suami yang baik loh. Baik apa? Lah ngene iki jajan eling karo bojone lho, Mbak. Oh, sampe bojone sing anyar to, Mbak? Iya, Bojone sing anyar. matur suwun lho, Mas. Sampeyan lo kok baik hati karo istrimu. Ngene Dek, nyuwun sewu memang ini bojo simpanan saya. Oh, bojo sing mana? Iya, iya. Sik to. Kok wis duwe bojo simpenan, duwe bojo sing ketangkep ora rapi yo. Oh, nika kan bojo kula sing keblocok nika. Aku rencanaku neng mami ki kira-kira jenengan setuju ora karo iki aku. Ya Kira-kira. Lek bodi ya sik lumayan lah. Lho, ning menika pun motor kalih lho. Medun pisan, medun mesin pisan. Oh, pisan. Oh, pisan. Ning Mas Gandhe. Nyuwun sewu. Sing apik dijahit pisan. Aduh, cek apik jape nek sembarang kadol musuh ngenten iki. Suwun-suwun nggih, Mi.